Sunare
Ilahing Hum ilahing awi kinamastu purnama sidam awi kinamastu silat mringwang jagat karana siran tondo awi sisaning bisana sono sinawulan glopes mas restantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tulo-tulat mrelap den paradya winursita umpama parameneskara karnagya tuming jaman purwa. Wini Sudatra ingkang dinama-dama pinaredi tameng lalata mangke tekap wasanen Gopita tanuwun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang muring kata purakaning carita linarik runtuting basa dongeng gunung musurasa yen linaras sangsaya karaos mulat carira angrasa ani uring diri rasa rumangsa ngrumangsani jalma ngilu kaca jarweh kucing aku cahing carita lepeci wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati hampir sani pagelaran wayang ringgit purwa Surya Candra darum yang kartika pinurba kudrating kang kawasa sarirati angitri bawana pureng teking dosina gilir gumanti tatanpa kumba teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Dorokulan tangar tumangkan sinirambun gue Jawa pating grembyah dadi padhang kutu-kutu alang atoga brono yang brontoya dadi brane kang tanpa wicalan jalma manungsa tinitah priya wanita sapondo-pondo andut golongane bangsa dewi-dewi gara-gara pun ditangkang kaiku adi dasa purwa eka marang sawijati linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan Seratan kathah titahing doa ingkang sinungga ing Pratiwi kinasanganing akasa kinatepiting samudra raja sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura awates tokin Arya Kanda saratri mangkawit ngupaya negari satus sarantu kalih nadyan sewutan jangkep sadosa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir lo jinawi gemah ripah kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negari Indra Prasta kuna winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur guguse jero tancepe adoh marang kuncarane mila datana memukal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek
bau dendo Anyokrawati yakti aja juluk Moho Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma Darma Wangsa ya Sang Dija Kangka ya Sang Ajata Satru Naladra ingkang berbudi Balaksana turambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri duwen angayomi dhateng aing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes jumeneng Sang Natanyata saking sedya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja kapunggal semanten kawibawaning Prajawit lamunta girunggunga nadyan saratritanana pedhote nujuri rajuga Sang Nata kepareng miyos tinanggil mungguing setinggil pinaturata kadhep dening para kadang aglah yaya praitning gewuh tuhu menika piswane satring Jodipati kekasih Raden Werkudara Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabuka Amerika lumuka lir Kanjeng Bantala tuhu menika wiswanipun Sang Pamadya Satria Madukara kekasih Raden Harjuna Raden Janaka Raden Permadi datan kantun wiswanipun satria kembar kemanikan nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa dene ingkang pinangka tetinding Wurawadya kasambet peswanipun para mantri para bupati nayakaning praja hamba mlambar panyaya samudra tatanpa tepi maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita nalika semanten kagiat kadara kasanampi rawuh ingkang Raka Inggarawati Prabu Sri Bathara Kresna pramila daya-daya dene acara nidadya mangkono pangodas maraning indra ingkang dereng kawedaren lisan
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka arna Pak Puspitengu Diono yang panjerah sarwaro Ranggeng manik nara Obra banyu kang sumirat kanyaring tejo kaliwaran lereki laci siring dadit wimpuh kakanda ingin katiuping samirana mandra Sparan wangambar pungkas ya bagi jroning pasewakan tandhi Duh, Iwang Murbingat mugi ambabarna pepajar. Duh, jimat pepunden kula ing madya pada prapting dalahan. Kuku Prabu Indrawati. Dereng dangu rawuh paduka
sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepanuri paduka ngaturaken pambagya panagrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadhanipun jeneng Koko Prabu ing Darawati. Sukma jagat mangadya lenuwih nggih Yai nggih. Sakalangkung kecadhong kanthi asta kekalih kawetelaken wonten ing Pramuja kacacahipun Cahing Weni paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanta Darawati lan inggih pamujinipun Yai Punta kasembuh pangayomaning Hyang Agung lulus Raharja praptanipun ingkang raka boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka sayugi katur wonten ngarsanipun Yai Samyaji gurawalaning panampi kula. Paring pangastanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paribeh. Samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu ing Darawati. Inggih Yai, sampun boten ngirang prayogi. Wah, jeliteng kakangku, jeliteng Kresna kakangku. Sarawuhmu, aku ngaturake bahasaku lan bektiku katur ngersane Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang bae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo, tak pundi dadiya jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu rawuh paduka keparenga Punarjuna ngaturaken sumengkeming pabekti Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget ndak tampa andayana teguh kayuananipun Kakang. Astutinipun Kakang bae gage tampanuna Yai Arjuna kapundi wonten mestaka mugi ndadosna jimat paribeh. Nadyan ingkang raipun kembar ugi ngaturaken pabekti Koko Prabu. Ya Yai kembar wis dak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Prasasat negari ngamarta kadidine kajugrukan Wukirsari kaleban samudra madu inggih awit rawuhipun jeneng Koko Prabu ingkang makaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami krana anggen kula ngangrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentosi kumambanging Sila Kresna sileming baita gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos ing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwunen kula biar padhang trawangan raos ing manah kula pepindhanipun kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang pinangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang makaten Koko Prabu saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi mangarsa. Jagat pangestu ora wayah Bathara Jagat Yai. Nadyan ingkang Raka Darawati diagung pangaksaminipun Yai Prabu dene Semurandat. Anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng minangkani menapa ingkang dados lajeng cumadung dawuh, Yai wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ta ingkang dadosaken dokita ninggalih? Mbok bilih saged kawedharengan kathah suwawi kula lajeng kula aturi babaraken ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga. Murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu nanging mbok bilih menika kanggep wadi monggo to kula derekaken manjing wonten ing saking kasangsayan. Nanging Koko Prabu
Ingri kalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang kondang nanging sapunika malah kebak ing reh priyatinan penandang. Monggo saperangan ageng para kawula ngamarta menika gesangipun kanthi sarana olah tetanen garap bumi. Garu lukunan dur pari Palawija lan sak panunggalanipun. Ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Kuku Prabu kalenggan menika para mung tani samenika sami jerit reyungan inggih. Labet samenika buminipun dados cengkar. Sitinipun dados grasak. Para mung tani nadyan sami nandur. Nanging sauger wancingipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar. Kepara tetaneman malah sami kepara ing omo. Boten omo kalajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka boten nginten jebul Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada. Kalenggan menika malah murca duh Kuku Prabu. Menapa ticalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambat rapetipun kalian pagebluk menika. Kuku Prabu kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kuku Prabu. Kuku Prabu ing Darawati. Anjra ingkang puspita rum kasilring samira nomre Sakar kado ngas kadanyo maweh araras retnaning jiya jagat mangestu ngrawuh Bathara Jagat samendang sampun boten badhe karempit. Sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi trewaca Nyai. Sejatosipun ingkang Raka Ndarawati sampun uninga bilih negari ngamarta kalenggan menika nandhang pagebluk lan kasinggihan. Leres pangandikanipun Nyai Puntawa pagebluk bilih icalipun pustaka Jamus Kalimasada menika kepara saestu ingkang jalari negari ngamarta kados nampi welaing Jawata. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Kyai Prabu Skadam. Menika kula inggih namung badhe wewarta menggah bab icalipun pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah, Jelideng Kresna kakangku. Kepareng aku semula atur. Iya. Iya Yai Werkudara piye? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka dadi pangayoman lan dadi kusire para pendho
Nanging Kresna kakangku kuwi uga ratu sing linuwih. Ratu ingkang waskita. Bebasan ngerti sadurunge winarah. Mula kake dawuhna pabilange Jamus Kalimasada kuwi kepiye? Lan Kresna kakangku uga darpe kaca waisan. Wah, kaki dibrisani ana ngendi langit Jamus Kalimasada? Ya Werkudara ya. Sejatinipun Kakang ya wis ngungak ana ing kaca paisan munggah. Ilang Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mangkono kaki kondo. Wah, saiki Jamus ana ngendi? Werkudara, Piye? bareng pun Kakang ngungak ana kaca paisan, Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca. Nanging ilang. Ilang merga didusta dicolong dening Duratmaka Werkudara. Kaki atri sang kapirangu Yanggul kinempit kampit Dosang retnaning bawana ya kita kang walang ati ya kita kang ana sing tias ya kita kang udu kering Pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. ya pancen mangkono Yai dicolong. Sing nyolong sapa? Kake paringa dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada kuwi sapa? Werkudara, Piye? pun Kakang tak takon dhisik. Umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung. Wah, manut. Perdhata aku apa manut carane Werkudara? Yen nganggo carane Werkudara, Umpama paling iso tak cekel. Wah, mestine banjur tak pateni. dasarmu apa? Kok banjur ta hukum pati kuwi? Dasarmu apa Werkudara? Yo, mergo ani nyolong Jamus Kalimasada. Moko ilange Jamus kuwi sing wis njalari negara ngamarta ketaman pagebluk. Temake para kawula kang padha nandang lara. Tegese maling wis gawe lelara lan tumrap Werkudara. Wah, ora mawas. Mbuh maling kuwi mau sapa? Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur pati. Kuwi tenan Werkudara lahir batin. Lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang. Wis ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedene Nayaka Praja ngamarta Tetep tak hukum mati. nanging umpama malinge kuwi jebul isih kaluwargamu dhewe tegese isih kulit dagingmu dhewe. Apa ya kowe tegel ngukum mati Werkudara? Tetep tak hukum mati. Kresna kakangku Piye? lakune hukum negara ngamarta kuwi ngenggoni tembung sama beda dana denda tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe mesti ya kudu tak hukum mati. Wah, Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara, Piye?
Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula kang padha nggantung sibu. Lan ana ngarepe Nalendra ingkang nedeng Siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra Werkudara. Werkudara kuwi nggone wong jujur. Wah, lan tetep ngluwihi berbudi balaksana. Tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek kanthi Werkudara cidra, tetel derajat pangkatku. Ya, pun Kakang uga melu nekseni yen ngono. Maling iki mengko umpama kecekel bapak hukuman tak pasrahke Werkudara. Ya nganggo hukum carane Werkudara. Piye, saguh apa ora? Ya. Wah, saguh. Kula rasa kesuwen malinge sapa? Nggih, Kuku Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan. Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus kalih Masada. Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami dirat moko menika jebul tasih kaluwarga. Kepara menika malah anak kula. Kula inggih badhe tegel. Ya. Arjuna ya. Pun Kakang nekseni sing dadi aturmu, Kuku Prabu. Menawi ngaten lajeng sinten ingkang nyidra Yai Punta nun sewu. Paripaksa kula kedah walaka bilih ingkang nyidra Jamus kalih Masada menika jebul Abimanyu. Kuku Prabu. Sinamber gelap. Wah, bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus kalih Masada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi? Mengko gegek lehmu nyawang ana kaca paisan kleru. Werkudara, kaca paisan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun Kakang iki ya waskita Yai. Dadi ora bakal kleru panyawangku. Nanging kok kaya ora ketemu ngakal. Wah, mengko gegek kleru kaca spion. Ya ora mungkin to Werkudara. Montor kowe ora ana spione kok Werkudara. Wah, mengko gegek kleru HP. Ora. Kaya ora ketemu ngakal. Wah, Abimanyu anakku kuwi bocah sing utama bebudene, ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong tuwa, lan gedhe lelabuhane tumrap negara. Kok ngono iki kepiye? Werkudara, nadyan mengkono Abimanyu kaya isih kesandangan badan wadak lan kulit daging, tegese ora bisa wales koino lali salah lan apes. Kala mangsane ya kedunungan murka ilmu Yai. Sak becik-becike wong iki mesti ana alane. Sak ala-alane wong iki ya mesti ana apiye uga. Dadi lumrah yen Abimanyu banjur gelem tumindak kang kaya mangkono mau. Wah, Jlamrong, lemu mulang anakmu iki piye? Wah, anakmu Abimanyu saiki dadi maling. Kuku Prabu, kula kapejauna nggih mawon. Kula sampun boten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula entah dhateng anak kula piyambak. Monggo Kuku Prabu, kula aturi ngono sepater mejahipun Arjuna. Kuku Prabu, Werkudara. Werkudara, Piye? kok kowe isih nang kono iki kepiye? Wah, bingung. Aku bingung. Aku isih durung percaya
Yen malinge kuwi Abimanyu aku kudu kepiye? Wah, aku arep tok dawuh apa lho. Aku ki ora dawuh. Nanging Kresna iki ngugemi ucapanmu. Lan aku mau pasrah karo Yai Sena umpama malinge kecekel bab paukuman nganggo carane hukum Werkudara kuwi ya wis aguh. Mongko saiki ya wis genah malinge kuwi Abimanyu. Mangkat apa ora? Wah, aja waweh-waweh lho. Nek saguh ya saguh. Nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara. Abimanyu kudu dihukum mati nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Nyai Sena, Arjuna ya ngono. Anakmu wis kaluputan gedhe. Anake dadi maling kok wong tuane mung meneng wae ora gelem ngajar. Wah, jlamprong mangkat. Persasat sampun pepes bayu kang tapis. Inggih awit dawuh paduka. Bilih icalipun Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada dipun cidra kaliyan yuga kula pun Abimanyu. Nggih, Yai nggih. Kula mboten maiben dhateng ingkang paduka rasaken nanging iki kados pundi malih kasunyatanipun? Panjenengan kados mekaten. Sampun kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon, malah samangke ingkang Raka Ndarawati nyuwun pamit Yai. Badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pajaring lelaman menika inggih. Kasinggihan kula pasrah dhateng Koko Prabu inggih Yai inggih. Nyuwun pamit madal pasilan inggih sembah kula mring jingkar paduka Koko Prabu Ndarawati.
pareng munjuk atur wonten ngersanipun Kowe Prabu. Mbok bilih lepat diagung mangke sampun jenguk Kowe Prabu. Yai kembar kepiye? Kula suwun kanthi saestu Kowe Prabu sampun ngantos kalajengan anggenipun nandhang Sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi sarana lomba krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Kowe Prabu. Yai. Kok kaya prayoga ingkang dadi aturira yang mangkono bodol no pasewaken pun kakang sedya kundur kedaton yang banjur manjing Datulaya lan munggah ana ing sanggar palanggatan nyun pitedah ana ngresani Hyang Agung mrih pajaring lalakone ingkang disuwun muga sesantine tansah manggih mulya. Sang
Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang dene bengi iki awake dhewe sowan ana ngendi iki sowan ana Dusun Kalipakel, Kelurahan Donotirta, Kecamatan Krewek. iya Ki pisan iki mbiyen tau nusul wayangan mrene. iya Ning biyen aku wis lali suwe. oh Acarane bengi iki ya kuwi apa mak acarane ya kuwi acara bersih dusun. bersih dusun Heeh, bersih dusun Kalipakel. iya kok iso tekan kene Wah, bose malam ini sing ngendang bose. iya Dadi nek kira-kira mengko nek gawe irama kebanteren le menggeh-menggeh karo nyawang bose. Njaluk tambah. Heeh. iya Kaya sing ngempul mau. oh Wis melet-melet e. iya karang ya iramane ora umum bantere Ha iya. Ngono. Kok le melet-melet karo nyawang aku, ayo nyawang sing ngendang no. iya kae iki pokoke isine meng jos meng oke Heeh wis. Ya ngaturake panuwun kagem para sedaya sederek ingkang wonten ing Kalipakel mriki dene sampun pitates dhateng Cangik. Kula nggih nyuwun pangapunten mbok menawi tesih kathah lepatipun, tesih kathah kirangipun nggih karangge tasih dalam taraf pembelajaran. Heeh. iya isih karo sinau Lah iya karo sinau bareng. oh kok bingung ketoke kowe mak Bingung aku wingi ditelepon karo bose Mas Wahyu kuwi kok tak tuliske nggo lembukan. Lah iki ora ono apa-apa ki. Tak tuliske, tak printke, engko tak ketike ya. Aku ya oke Mas, siap, terima kasih. Tiwas aku wis ninggal buku ijo. buku ijo ki apa Buku tulisan ra cetha kuwi nggon aku kok. Jebul tekan